laban al yau ready. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau. Halo kanca-kanca, perkenalkan asmani kula Sisi Dewi badhe ngajak panjenengan sedaya kagem bahas Sekar Macapat. Tembang Macapat yaiku salah siji jenis puisi tradisional Jawa sing kaiket dening aturan-aturan tertentu. Aturan kasebut kalebu buru batra, buru wilangan lan buru lagu. Tembang macapat biasane digunakake kanggo nyeritakake piwulang urip, nasihat utawa cerita, lan uga ngegambarake tahapan urip menungsa wiwit lair nganti seda. Jenis-jenis tembang macapat yaiku Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, Asmaradana, Gambuh, Dandang Gula, Durma, Pangkur, Megadruh, lan Pucung. A few moments later. Tembang macapat pucung yaiku tembang sing nggambarake tahap pungkasaning urip manungsa. Biasane isine pitutur, nasihat lan uga guyonan supaya luwih gampang dingerteni. Watake tembang macapat pucung yaiku setunggal lucu utawa guyon, kalih ngandhut nasihat, kadang sindiran alus. Pola tembang macapat pucung yaiku 12U, 6A, 8I, lan 12A. Patang baris saben bait. Makna filosofis tembang pucung duweni makna setunggal ngelingake yen urip mesti ana pungkasan. Kali menungsa kudu eling lan waspada. 3. Urip kudu diisi tumindak becik. Sekawan aja sombong amarga kabeh bakal bali marang Gusti. Fungsine setunggal kanggo menehi pitutur nasihat, kali kanggo hiburan guyon lan parikan, 3. kanggo media pendidikan moral, sal kanggo nyindir kanthi alus. Ciri khusus tembang macapat pucung yaiku setunggal bahasa sederhana lan gampang dingerteni, kalih asring ana teka-teki utawa plesetan, 3. irama ringan lan enak dirungokake. Contoh pocung, wong urip kudu eling lan waspada, aja nganti lali marang sangkan parani, dumati supaya slamet ing dunya akhirat. Laban al yau